luwe becik patenono timbang perpisahan kadangkan Sulistyo tak rewangi samudono lali karampolan peputra liwat kincange alismu ndudut anggandang rasane ngatiku nadyan wis ning serius waku lali isih mampu lateni solamu kaduka anyrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mampro rupa ngarepe jo urip ana kutha gedhe kowe tatu kone masa isine apa wae latihan sesideman mesti kasembatan jos Sekar Iromo Ponorogo luwe becik patenono timbang pepisahan nadyan kang Sulistyo tak rewangi samudono marang kula warga karawolan putra liwat kincange alismu kuwasa anggang rasane ngatiku nadyan wis ning serius waku aku isih mampu nglateni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka anjrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan lampung rupa ngarepinjo urip ana kutha gedhe kowe tatu kone masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasebatan mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anyrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mampro rupa ngarepe jo urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne
masa isine kowe apa wae latihan sesidak mesti kesempatan. Yuk, ayo no Cahayu Novi. Luar biasa grup Bapak Ibu saking grup PKC Tugerjo. Wah, nggih.